Derek kobongan ngenei telung ruangan nang SMP Negeri Selikur Surabaya awan mau. Akibat kobongan seenggak-enggake ono 82 unit komputer entek gosong. Gak ono korban nyawa nang kobongan iki, tapi kejadian iki nggarai gopuh murid ambek guru sing royoan metu sekolahan. Kobongan gede kedadean nang SMP Negeri Selikur Surabaya. Kobongan iki nggarakno gupuh para murid barek guru sing royoan metu sekolahan kanggo nyelametno awake dhewe-dhewe. Kobongan iki kedadean pas proses belajar mengajar sik mlaku. Dierui geni pertama muncul teko bangunan gudang sekolah sing langsung merantak nang loro ruangan lab komputer nang loteng loro. Seenggak-enggake ono 82 unit komputer sing ono nang ruang lab gak iso dislametno barek entek gosong. Durung dierui pasti sebab kobongan iku, pedian sauntara akibat setrum konslet nang gudang sing ono nang sisihe ruang lab komputer. Jare Caimim Rashidi Irsyad, kepala sekolah SMP Negeri Selikur Surabaya, pas geni kobongan tambah gede pihake langsung ngendek proses belajar mengajar, ambek langsung evakuasi kabeh murid gawe metu teko sekolah. Gak ono korban nyawa nang kobongan iki. Geni kobongan buru isok dipateni sak jam mari ngono, sak marine 13 unit motor kloning WE Pemkot Surabaya teko nang TKP. Saiki kedadean kobongan iku sik ditandangi pihak kepolisian kaya nyelidiki sebab pasti kobongan.